Kowe iki kok kaya wong Dayak ta, Bos? Rakyat ngerti aku keturunan wong Dayak. Pating seranti. Kupingku gede. Lho, anting-antingku rega 8 juta. Iki mahkotaku ki 20 juta. Apa kuwatku? Gajian Facebook Pro lho iki. Tak nggo tuku anting-anting 8 juta. Mahkotane 20 juta. Wis kecentol iki pokoke ya. Kecentol iki. Gajian Facebook Pro iki. Gajian Facebook Pro nyata. Real tidak bohong. Nyata lho aku satuku anting-anting 8 juta, mahkota 20 juta. Iki gajian Facebook Pro. Ayo ngendolek konten-konten rasa isin, biaran wong edan di semen, biaran wong stres di semen, penting nyoto gajian wis nggo tuku mahkota karo anting-anting.